Lah iya pak, aku ora gumun yen aku weruh wong metu saka banyu numpak sepeda aku ora gumun. Tapi iki aku weruh pengalaman ngalami. Ngger. Aku golek iku ora temu-temu wis pirang-pirang puluh tahun, ratusan tahun. Kuwi nang diwae ngger. Ngesuk bakal meledos nang Aceh. Sesuke tenan waceh tsunami des. Luar biasa. Mbah, heeh, lo badhe tanglet niki. Tanglet apa? Yeah. Tapi mungkin niki pertanyaan ini kategori pertanyaan sing terlarang. Pertanyaan terlarang. Pertanyaan kok terlarang ya? Niki tentang reinkarnasi, Mbah. Reinkarnasi. Terus piye? Reinkarnasi niku sebenarnya wonten apa mboten? Reinkarnasi sakbenere ana apa ora? Nggih. Lagi. Masalah-masalah reinkarnasi kuwi ana sing percaya ya ana sing ora. Yeah. Yo. Yeah. Aku ora arep nerangke reinkarnasi bener ana apa ora, tapi aku arep cerita wae. Nggih. Cerita mengko sampean galiyo dhewe, dipahami dhewe, yo. Kuwi mbuh kuwi mau critaku kuwi ternyata kuwi reinkarnasi yo. Penilaiannya sampean yo. Monggo. Yeah. Terserah. Yeah. Percaya kena, ora percaya kena, dijipok wae hikmah. Betul. Bener. Sing penting hikmah. Nggih. Yo. Yeah. Jadi sing jenenge meguru. Heeh. Kuwi mestine perjalanane kan akeh ceritane to. Yeah. Salah sijine cerita yen sampean takon reinkarnasi, aku duwe cerita. Nggih. Aku kuwi duwe simbah sing tak anggap guru. Nggih. Ya tur aku wis kenal banget karo keluargane. Yen simbah mau wong tuane sapa? Heeh. Pake sapa, ibune sapa, adine ya aku ngerti. Intine komplit wis ngerti kabeh. Yo. Gelis sing cerita. Aku kuwi dijak ring simbah. Heb, ayo tak jak jalan-jalan. Ya aku manut. Kuwi daerah Batang ngetan. Yo subah, yo. Yes. Ning kono kuwi temu wong wadon. Ning omah mau ketemu yeah. Islae mampir ning omah. Yeah. Yo nang omah wong subah mau kuwi. Kuwi temu wong wadon. Wong wadon usiane sekitar 30 tahun, umpama luweh yo sithik. Yo sekitare yo 30 tahun. Kuwi wong wadon mau kuwi kaget. Ngger. Kowe tak golek iket biyen ora temu-temu. Ngoyak langsung disikep karo nangis dembungi. Dhe kuwi. Padahal simbahku kuwi usiane luwih tuwa. Simbahku kuwi usiane luwih tuwa. Anakku. Kowe tak goleki ning ndi? Nangis bareng lorone. Ibu. Ibu. Simbahku kuwi nyelok ibu. Nyelok ibu. Aku kan bingung toh. Iya. Iki maksudnya apa iki? Iki. Kok iki simbah kok nganggep kuwi ibu? Terus dipeluke, disikep, kenceng karo diimbungi. Lah bareng ngono kuwi sekonjero, tekan jero kuwi. Wong tuwa usiane sekitar tapi ya, pasnya aku ora ngerti ya. Sekitar 70 tahun umpama luwe ya sithik. Metu sekonjero. Ngger.
Aku golek iku ora temu-temu wis pirang-pirang puluh tahun, ratusan tahun. Kuwi nang di wae nggih. Nggih. Disikep padha bae nangis. Rama. Simbahku kuwi ngono. Rama nangis, nangis bareng. Aku kan bingung. Iki aku ki ngimpi apa kudu? Tapi kuwi aku bener-bener wuruh kenyataan. Iya. Wuruh. Wis. Ah, moh aku moh mikir lah. Kejadian-kejadian sing ngono kuwi. Lah ora masuk akal toh? Iya. Wong kuwi aku simbah mau kuwi, aku ngerti keluargane komplit, mak-e, bapak-e, adik-adine keluargane aku ngerti kabeh. Iya. Iya nek kuwi simbah mau kuwi disikep karo wong wadok mau sing usiane luwih muda. Luwih tua. Luwih muda. Nggih. Wedoke kan luwih muda toh? Nggih. Kudune, kuwi sing mau wong umur 70 tahun luwih antarane mau kudune ya nesu. Cemburu. Iya, iya. Lah kok malah ngger padha pae meluk. Jangan-jangan boh, aku ora mikir. Boh, ora mikir. Sungkan. Lorone mau ki nganggep kuwi anake. Bingung ya. Barang ngono-ngono jagoan komplit. Kuwi aku didungengi ya karo simbah, karo anu eyang. Kuwi kan nganu romone simbah. Yo. Ger. Kowe anu yo. Sering siaran ning kono yo. Nggih, Mbah. Guyu kuwi, wong kuwi. Wes. Ora usah rono meneng kana. Ora apa-apa. Ya arep rono ya monggo, ora apa-apa. Tapi saiki wis temu karo aku toh. Iki piye maksude? Saya bingung toh ya. Ora tak pikir, sungkan sing hal-hal sing koyo ngono ora mending ora tak pikir. Geli sing cerita aku here aku balik bareng kuwi karo simbahku kuwi. Sing guru kula ya, simbah guru kuwi. Balik simbah tak boleh ke, aku mulai ning omah terus aku ke ngalamun. Barang ngono bapakku lewat. Pak, tak celok toh. Aku bingung, Pak. Maksudnya piye, Hep? Aku bingung. Bingung-bingung piye maksudmu ngono, Dik? Bapakku yo. Tak ceritane, Bapak. Aku kok mengalami kejadian sing aneh, sing ora masuk akal. Lah piye jare bapak kuwi? Umpamaha, Pak. Aku jagok nang pinggir kali. Terus ujug-ujug ana wong numpak sepeda metu saka jero ning kali. Ngejot gayuh. Kok nongol sekong jeroning banyu. Aku ora bingung. Maksudmu piye, Hip? Ngono bapakku kuwi. Maksudmu apa? Lah iya, Pak. Aku ora gumun yen aku weruh wong metu sekong banyu numpak sepeda aku ora gumun. Tapi iki aku weruh pengalaman ngalami. Tak contohke, Pak. Umbo mohon dok siji duwe babon loro kan ora masuk akal toh, Pak. Aku kok ngalami, Pak. Maksudmu piye, Ndok? Terangne sing bener. Bapakku kan akhir yeah. Terangno sing bener lah, bapakku melu bingung toh. Sing bener kowe nek ing cerita. Cerita sing bener, Jal, tak rungokne. Dadi aku ngene, Pak. Weruh kedadian iki sing mau tak critake mau kuwi sing aku karo simbah nganu. Intine ngene duwe ibu, ngono ya duwe ibu, tur luweh nom. Luweh nom. Tur kuwi loro-lorone ya anake kabeh. Berarti kan ibarat simbahku kuwi tak ibaratke ndok. Kok metu saka babon loro. Tak ibaratke tok maksude sing ning kene, sing ning kene kuwi
ibu bapake sing ning kono ya ibu bapake. Tur ibu kandung iki ya ibu kandung. Lah aku ya iso bingung to. Bapakku mesem. Ngono kok bingung. Beb. Aku ngerti maksudmu. Bapakku kuwi. Bingung, kono kok bingung. Aku yang biyen ya bingung heb ya ngono kuwi. Tapi mergo jarai bapakku, mergo aku ya tahu mengguru ngono kuwi hal-hal sing orang bingung nih. Engko kuwi bakal ngerti. Aku pesen karo kowe heb. Ngindi lo karo wong kuwi. Ngindi lo nyecepo ilmu karo wong kuwi. Maksudnya piye? Wis nyecepo. Lah kan penasaran to, iki maksudnya bapak iki priye kok aku kon nyecep? Kon nyecep ilmune kuwi. Aku kan saya akhirnya saya tertarik to oleh dorongan saka bapak. Aku akhirnya saya nyedak. Maune mau guru tapi kan sorotan renggang-renggang biasa to. Akhirnya kan saya rapet tak rapet itu nang saking penasaran. Suatu ketika aku kuwi ditelepon meneh karo Simba. Hep. Rene yo. Nggo mobil yo. Nyewa neh biasa nggak nyata ada di mobil lo nyewa ane aku kenal harus sampai ke tempat yo tak silih mobil ya jadi anak nyewa lebih meneh karena nyata nih panut harus guru barang orang cerita nih wi aku dijak Simbah ring daerah ujung negara kui sak urung ring ujung negara kui marani wong sepuh antarane wong 6 aku lali ya. Nggih. Numpak mobilku tak supiri kuwi. Barang ngono kuwi mampir nang nggon eyang. Nggih. Daerah ujung negara. Ning kono kuwi dilalah eyang suci kuwi sik tindak, sik lunga. Terus ana wong lanang teko. Ngucali sinten nggih? Eyange ana ora? Barang ngono. Oh, eyange tasik ten pantai niko. Pantai ku ndi? Nang pantai kono nganu, di negara. Heeh. Wis akhire dono manjat kabeh to? Nggih. Mbak mobil marani nang pantai. Ning kono kuwi ana wong usiane aku rada lali ya sekitare mungkin 40 ya ora salah ya aku rada lali tapi wong suwe banget ya aku lali kita sekitare 40 tahun lha kuwi sing tak supiri aku kan wong tuwa-tuwa kuwi nggih do mudun do sungkem karo wong mau kuwi nggih do sungkem lha aku lha iki cah enom lha iki wong tuwa kok malah udah sungkem nyium tangane lah aku ya mbokan aku melu kesalahan ngono ta aku melu mudun tak cium tangane tangane empuk luar biasa wangi empuk halus aku ora tahan ndongeng mulyone kok yang dia tidak banyak bicara. Akhirnya ceritanya tekan kok wah balik. Legui yo. Romone Simbah guruku. Kui kan jenenge eyang. Karaktere memang bualak. Karaktere iki memang bualak. Karaktere iki. Waktu semono kuwi bercengkrama panjang lebar dongeng ngalor ngidul terus yang mau kuwi ngomong karo yang suci yang aku tak sawang ket mbiyen sporono sprene kok aku ora tau dikei tugas sampean
anteng tok. Aku ki anteng wae. Ditakoni kok. Iki aku orang hormati. Mungkin kuwi bukan orang hormati ya, ketegasan mungkin. Memang karaktere kono kuwi. Lah mbok kuwi saka ngendi ki? Juk retak koyo pistol kae. Mbok kuwi pistol mainan mbok aku ora ngerti yo. Ditodong kene. Ayo. Arep ngek tugas aku ora? Yo, tak kayak tugas yo. Baru aku nembe krungu swara de. Kowe topo ho semedia golek wangsit 100 jidino. Bali yo nang panggonanmu. Nang Gunung Gurit. Daerah Cilacap. Geli sing cerita wes nang kono selesai aku nguling-nguling ke rombongan mau. Bareng ngono aku langsung ring Gunung Urip Cilacap. Yo. Yes, kuwi bengi-bengi kuwi. Tekan kono ki antarane jam 1 mbuh jam 2 aku lali kuwi yo. Lali lah yo. Tekan kono srok. Geli sing cerita isuk isu akhirnya si simbah guruku mau kuwi diundang ring yang kene nggar tak aturi iki mengko kan nang ngarepe omah kuwi ana salak kuwi tapi salak iku loro tok wit salake kumpul iki wit salak iki nggo mengko arep nggo istanamu. Aku bingung toh. Nang gunung kaya ngene, nang desa gunung maneh tempat ngene kok nggo istana. Aku ora paham kuwi. Ya mungkin sane apa ya mungkin yo. Yang perlu sing perlu diterjemahkan ya, mungkin ya. Nah, kene sing cerita kuwi mau si Eyang Puger, si romone simbahku kuwi. Nggih. Nyeluk aku, Ger. Tak utur ya ngger. Kuwi nang arep meja kuwi. Iki apa ngger? Meja. Meja, Mbah. Kula kan ndolekan simbah wae. Meja kuwi maknane yen wis ngemek terus diejo tempate nggo sinamu, ya. Kabeh jeneng kuwi ana maknane, ana sanepone. Piye aku kan saya bingung kuwi. Mbuh isa. Kuwi kok ngene. Iki. Kadang gelising cerita kuwi akhire kuwi ngomong si yang mau ngomong karo si Mbah. Ku mau. Ger. Aku kan wes topo, kan dikon topo toh 100 jidino. Aku wes sok, lah padahal urung ana sedina toh. Aku iya sih lah kon topo 100 jidino. Kok ngomongnya wes, iki mesti ono makna nih. Sebab ngendikone para sepuh. Kuwi mesti ana maknane sing perlu dikupas. Yo. Mungkin tapi yo, wis ngono kan aku ora ngerti. Geli sing cerita aku balik lah yo, balik. Barang balik beberapa bulan kemudian, mbuh pirang bulan aku ora ngerti lho lali yo. Aku telepon meneh ring Simbah. Hip, rene ya, hip. Nggih. Nyewa maneh mobil. Ya wis ben. Enggak nyatane ora duwe mobil kok. Nggih. Tak anter ceritane. Barang tak anter kuwi nang daerah Pemalang. Nang daerah Pemalang. Lah kuwi yo. Yang
kuwi ternyata waktu semono wis meninggal kuwi. Heeh. Oh, kan kuwi jarake wis adoh guys dari antara mau kuwi ring Pemalang kan jarake adoh ya. Jarak waktune maksudnya. Waktu nang Pemalang kuwi ternyata akeh wong sing do teko, wong sepuh-sepuh nang suatu ruangan omah. Aku yo apal mlipal, apal banget tempatnya, wong aku biasa ning Pemalang. Ning kono para sepuh kuwi do rapat salah sijine suara sing tak rungokke, ngaku nang jowo to. Nggih. Ora patek krungu. Salah sijine suara sing aku krungu. Iki eyang kan wis edo. Ora suwe maneh bakal mbledos nang daerah Aceh. Terus koyo ngono, aku kan akhirnya ceritane glising cerita, aku kan balik iki karo simbahku. Aku kan takon-takon. Mbah, kae kok dongengane kok aku ora paham kabeh ya, Mbah. Aku bingung nih. Tapi aku bingung ora takon kok. Lah nggih kula mboten wantun nggih nek takon-takon nggih, Mbah. Nek tanglet mboten wantun kula. Mong niku pemancen kula wadul, istilahnya bingung. Ya wis men aja bingung tak critani cari simbah. Kayak mau kuwi ana eyang ana Pak ana ana wah wong sepuh-sepuh mau kuwi sing wong biyen-biyen mau kuwi teko rawuh kabeh nang kono. Lah aku kan iki sih wong sepuh kabeh kuwi antarane 30 luwih lah ya. Nggih. Ning teko kuwi nang omah. Barang tekan omah. Kan bingung. Akhire simbah kecik ngomong. Hep. Ngesuk ditonono. Nang Aceh mbledos. Nek mau neng Pemalang kayak bahasane kuwi bakal bledos, nek iki dicetakke karo simbah ngesuk bakal bledos nang Aceh. Sesuke tenan waceh tsunami bledos luar biasa. Lah kok koyo ngene kedadiane, aku kan saya bingung. Mumet nek tak pikir. Kabeh cerita sing saka awal tekan sing tak critake sampean kuwi. Nggih. Pelek tak tumpahke kabeh karo bapakku. Pak. Sampean kuwi ngakon aku nyedhaki karo sing simbah mau. Aku kok saya bingung, Pak. Saya bingung piye maksudmu. Lah aku kok kayak simbah kok cerita tentang wong-wong sing biyen iki kayak asline iki tae asline sing iki. Bapakku korpesem. Heh. Ngono. Lah iki aku ya bingung, Pak. Lah aku arep nganu apa jenenge? Duwe karo sapa nek ora kalen jenengan. Tak omong ya, Heh. Kuwi kanggoku dudu barang sing tahayul. Ning apa kok dianggap tahayul? Mergane wong mau ora ngerti. Yen ngerti yo ora nganggep kuwi tahayul. Lah terus yen percaya ngono sesat ora, Pak? Guyu maneh. Guyu tak bapak. Lah ngono sesat ki piye? Maksudmu sesat ki piye? Wong aja gampang nyesat-nyesatke. Kowe yen gampang nyesat-nyesatke wong, kowe bakal tersesat dhewe.
yen ono pengalaman sing ora masuk akal digali yo men ngerti aja mok tolak. Bener dari bapakku. Kuwi kedadian-kedadian kuwi bener. Terus bapak ngendika maneh? Wong aku yo mengguru mbiyen yo kaya ngono. Nggih. Guru ku mbiyen sapa? Aku mlompong. Ora paham toh? Aku ora paham. Ngene. Jadi kuwi kan rahasianing Gusti. Tak kei contoh dari bapakku ngono. Nggih, nang jeroning tanah iki. Kowe ngerti ora? Ya aku ora ngerti, Pak. Yen kowe ora ngerti, berarti rahasianing Gusti. Tapi yen wis mok peduk mok bongkar jerone, weruh apa nang jerone apa tanah iki. Wis dudu rahasianing maneh kuwi, rahasianing Gusti kuwi kudu dibongkar aja gampang nyesat-nyesatke. Carane ono. Carane ngerti kaya ngono kuwi ono. Golek ngelmu. Aja mung nang dhuwuring banyu, tapi silemo lebes ibarat kowe nyilem nang laut. Men ngerti sejatining awakmu kuwi sapa. Lah awak iki dingonoke aku. Iki kuwi kan tangan, kuwi dada, iki pundak, iki dengkul. Dingono kuwi. Jal sing jenenge Sohib endi? Aku pengin ngerti dari bapakku. Sing jenenge Sohib ya. Lah kuwi dada dari bapak. Nek nang KTP iki ya, Pak, Rai. Lah kuwi Rai. Sing jeneng Ngesohib kuwi dudu jenengi jasad tapi jenengi ruh dari bapak. Kuwi rada keras bapakku. Keras kuwi nang kono. Sohib kuwi dudu jasad tapi ruhmu. Terus bapak cerita maneh. Tak kei contoh ya, Hib. Kuwi umpama ngajekke nang nggon wong khususon ilaruhi, disebut ilaruhi nek wong biasa yang umum. Yen wong umum disebut ilaruhi, tapi yen wong khusus disebut namane. Contoh khususon ila Syekh Abdul Qadir Jailani kok ora disebut ruhi? Khususon ila Hadrotin Nabiul Mustofa kok ora disebut khususon ila ruh Nabi? Mergoni ngopo kowe digalio ning ngopo kok uang umum nyebute ruh tapi yen uang khusus kok nyebute namane? Mestine ana perbedaan. Galio men kowe ngerti rahasianing Gusti. Gusti kowe ora pelit, ora medit, sapa sing gelem gali mesti diwenehi asal sungguh-sungguh. Tak kei ngerti yo saiki kanggo awakmu. Aja gampang nyesat-nyesatke. Yo. Daripada kowe nyesat-nyesatke wong, mending digali yo awakku ki isih sesat. Tak kei contoh ngapurane yo. Dudu aku nyalahke. Nanggon salat tak kei contoh. Ihdinash shiratal mustaqim. Berikanlah aku petunjuk. Jalan yang lurus. Berarti kudu ngakoni awake dhewe iki isih tersesat. Men oleh pituduh. Paham. Aja ngakoni awake dhewe kuwi bener.
mengko akhirnya dadine umuk sombong kemaki ngotori regeting ati nutupi nur sing bakal metu dadi cahya cahya sing ora tak terus ke ora tak terus ke gali yo aja mung semono tok gali sing jero aku orang dongeng tentang reinkarnasi mung semono tok aku bisa nentuin kui arep dianggap reinkarnasi yo monggo arep dianggap dongengan biasa yo monggo terserah aku yo isih gali podo penggali jane kui reinkarnasi kui bener ono apa ora yo ayo gali bareng-bareng.